Pulang guys. Jam 12 iki ya. Jam 12 lebih ya. Mau budale awan. Pulang, mari pulang. Iki padahal gombel delokan. Sing mateng tok kok ya gombel nah ya. Langsung brol ya. Kayak wong sugih iki guys. Kalau kembangnya mabur. Kak aku ki ya mbus sik urung patek. Ya gembel paling lah kae. Ngene lho, rata ngene iki lati ya. Sak pang sita. Iki lho guys. Jur. Iki gombel lagi. Tak pernah guys. Gombel. Padahal sing mateng tas entek. Ndekane sing matengan ta ya isine wis pentil ya. Lho guys, orane wong golek duit. Ah men rong balik. Ki aku mangan sego sendik ini aku ora gendok lah. Lah sik isik ah. Iki golek isik ndene, golek isik. Oh, oke iki wit. Lah iya. Lah ku lho sak ngidul lah. Saiki balik awakmu mau gelem ngenteni. Minta ngenteni yo delok. Gombel wit. Sakmono ae. Yo. Heeh. Wong duwe dadine ya mesti wong anu ora lombo lah. Ya. Iya, ora enek enteke ya. Heeh. Wong ya gawe ngono ya. Oh, Iki dak mbus apa sing nyewa? nek sapa lah? Untuk sas iki. Mbus apa? Njaluk nek padi lah. Ora luwek. Lah aku lek jeruk lu kelegan aku gak seneng. Aku dhisik kan gak ngerti ya, dhisik mbak. Terus enek 10 sak kresek tilik lah. Alum-alum kabeh padha gembreneng. Lah basan nganu tak sigar ki bejan koyo madu wae lah. Luwek iki. Nek Mbak Ros gak buyen ta. Pas ngunduh, heeh. Buyen ta sing buyen ta. Ini tak kayak jeruk. Ya. Bisa oke tak tak. Mbah, kep uduk. Kula nedarta aku wani njaluk. Iki to. Pak Jali ta iki. Di sewakne. Gak patek gembel rumah aku ya. Tapi malah ngene rasane. Gombel. Yo. Gombel gak. Nek dikone iki gak jeruk kae. Gak to. Aku sarak jarang ning sawah kidul. Ngene nang tengah. Tapi sik mesel Mas anakku gak liwati kali ngono ki nyang nang mendung. Pas sampe ning tang kali aku gak ngerti. Mas aku kuwi ya wani sakjane dhewe wit aku. Aku malah dijak mo dalane angel nang tang kali. Lah iya. Ngono rek. Nyapa iki? Turun ning sare jeruk kae. Yo anak sing wis mati. Terakhir sebau lah itu. Iki mau gadengane ngulon to. Iya ta, mau sebau iki. Sebau angkat iki ruwono. Ya pas mati ya. Iki lho wit. Men aku ki pemelek sering liwat kene. Liwat iki lah. Gak ngerti ta? Itu ruwono kan. Heeh, iki ngene padi karo antarane padi mbek Darto. Kenceng wis. Denane liwat tengahku iki tes mes ngidul. Yo angel. Leng ndi ora enek dalan. Wis tak ngomong. Maksudnya ora enek dalan kuat lho. Iya. Cek wong mbak ora mencolot ora wani. Iki dek Bagong iki. Apa ku jenenge? Heh? Kendane ya. Iki jeruk Malang tak jane. Wong ngene dia ngunduh ta. Yo kaya lekan. Tak telepon. Kayak legendong ta lekan. Kayak legendang ta lekan. Bisa lah. Kalau dijak ngene
Ya rasa-rasa mah ketok elekan kuwi ya. Kayak endek. Apa lekan lho? Kayak ya. Aku gak ero mataku iki. Lawur. Modelnya kayak lekan. Pengunduh dek ngene iki yo. Mateng remuk. Hmm? Paling roh tinggalnya karo Oh, kah toh iki. Lek ngeseng karo terasi. Sipak era doyan terasi. Sapa? Lah kuwi delok. Kanggo lekan lho. Ha. Iki gampang. Sewane. Oh, iki kok Pira saiki kan? Hah? Tak entek. 11.000. Sangoan. Udah lombok kan to? Heeh. Njaluk sih tak. Nandur lombok to kowe? Heeh. Minta ya. Iki apa sik suwi sewane? Iki lek nyewa. Nyewone. Iso. Lek sapa tuh? Lane klik. Udu nyewane. Sawahe to. Heeh. Tak sawahe aku gak paham damel. Sik to, dek apa dek wagini ta? Gua kurang ngerti ya. Lah kowe ora jenenge wagini. Kurang ngerti. Kendane wong sari apa Eh. ya? Tapi ibu nek sopan yo ora apa. Sing wonge gampang karo mboke. Koyoke. Kan mau dhisik tanduri lombok, lomboke. Ya sing nang ndek lombok lek begini iki lho. Heeh. Iya. Mari ngono terus disewa. Kuwi lak nyewa nandur lombok kuwi. Lah iya. Asline mbok sawe sapa iki? Rumah lombok entek terus disewa kok kae. Cuma aku ki budal awan, aku wong sik ngunduh nyangklaki, lah kok tak delok akeh. Mari. Wis wong kuru mbiyen tak tanduri bonces kepangan bonces. Apa nih? Mese. To, kayak karo sayur. Lek ngunduh hepeh saker. Tapi yo saiki kan sik ngunduh lombok Bang. Lho iya, isih. Pindah iki. Aku pengen nandur ngene aku niki kan nyewa aku. Oh nyewa anu tanah kosong. Kuwi disewa kuwi 15 tahun. Nyewa Masih 15. 15 tahun tanah kosong. Iya, duduk aku. Duitku ora cukup to. Terus mana aku ngkon kancaku sewonen. Di mana arek kan ning Taiwan. Tak openane. Tanduri jeruk ae. Lah ya diri jeruk. Oh wis. Wes to. Masalah waktune kan suwi. Suwi. Lah kuwi pra njaluk dhuwit ae wong ruwet tak. Sing duwe. Heeh. Kancaku kaburan 15 tahun ra balik. Lah lek ora duwe sawah pra rugi. Ya aku kok gur njukuk sitok ta, njalukne. Nggowo. Dah pocut to. Ketut wit. Orang mana? Kuwi kok teko omah legi kuwi kok omah. Nek kene sik kecut. Lek BL pira kan? BL 48 5.000. Aku ndek ana adol BL jerukku sing sik. Nyapo di BL. Helah. Bentuk Sik enom jeruke. sik sak tahun setengah merong tahun lah. Lek sing jerukku tuwek wis Sik cilik trawite. gak wani. Jerukku sing kuwi sing gedhe kuwi akeh sing mati jan aku punggal. Iya saiki jeruk rata-rata. Mau ni gembel jan gembel-embel kae. Pirang tahun pisan? 8 tahun. Nuwun ra yo wis 8 tahun kok. Eh, Kon panggah urip Eh, bakal ra payu. tapi tak BL tak dongene imam kono ya. Entuk mbuh pirangane ton BL kuwi. Lek 5 ton entuk aku. Seprapat. Gembel janan. Berarti gembel. Gembel pol. Mampir kan? Heeh. Ayo balik wit. Jereke wis. Ya lah nek roh nom-nom. Kan pompong awakmu sik ndaki. Gak mau golek.
masak ndek Sri Ami. Masak ndek Sri Ami. Lho ra, lha adol ya akeh ora dikeki lebek Sri Ami. Yo lagi rambutnya madul-madul, nggo tas ngene iki. Yo lah. Makane tak kei jalanan kosong. Mbok ya walah wong sawah wong mbok didol seprapat cekel dhewe. Diomongi kan juga jane. Kok ya sik titan karo aku ya. Lek balik lek. Wis magrib bilar magrib balik. Aku mataku rapati roh lemi. Kok ya badanku kok ya sik eling karo aku. Jam 4 lagi budal. Iki nek sampe lek liwat angin. Endi iki? Nang Lombok. Iki setengah ora enak lho iki. Banon 200. Oke. Banon 200 sih yo piye yo? Meh rong prapat. Meh. Loh kok Piye? Pira? yo meh setengah tapi sik kurang. Meh rong prapat. Heeh. Banon lek mbuh piye aku pokoke banon 100 sih ora enak seprapat. Kan seprapat karo banan 100 sih oke seprapat ya. Yo yo. Iya. Jadi yang ndek ya. Anake luwum lah.